Nggak ada 1 jam bisa keliling dunia. Ujuk-ujuk kita sudah sampai di sini aja. Kalian pasti sudah tahu aku ada di mana. Iya, kita mau keliling dunia. Tapi yang mau aku bahas bukan masalah kita lagi jalan-jalan di Madiun Street Center ini ya. Tapi kita akan melanjutkan obrolan kita yang kemarin rek, sing wingi gitu loh, sing aku cerita soal kejadian yang aneh dalam hidupku gitu loh rek ya. Tanpa bertele-tele langsung aja kepada intinya yang kemarin ya, kita sambung lagi. Lah kemarin kan aku ngomong ojo sekali-kali kalian batin opo kalian berpikiran negatif tentang apa yang ada di sana dan apa yang kalian ingin tahu apa yang ada di situ. Pokok intinya kayak ngono rek. Lah soalnya opo dhewe kan gak iso ndelok mereka ya. Mereka pasti iso ndelok dhewe. Seumpamane aku kejadianku kemarin ya. Aku kan batin tuh. Aku tuh penasaran setelah sadurunge mobil iku mudhun kan kayak jojlokan ngono sih. Ngerti jojlokan apa ora rek? Kayak turunan ngono loh. Dia itu ya lumayan tajam sih turunannya. Kayak gak ono lampu. Terus aku ki sebelah kanan kiri kan kayak pring-pringan terus marono ono kayak apa pohon-pohon apa ya pinus kalau gak salah. Lah aku penasaran lah, aku gak sengaja moro-moro aku ku mbaten ngene rek, jane ning kene iki kok puwet tengarang apa ya ora ono Muhammadine. Aku tuh ngomong ngono, kalian aja sampai koyo ngono rek, soalnya apa pasti dari pihak si yang ada orang yang ada di situ itu kalau mereka peka, maksudnya energi kita itu mungkin cocok ambek DE ngono, pasti kan dia penasaran, oh iki lah aku dijak omong mbek wong anyar, terus apa meneh lak seumpamane energi kalian itu cocok, bisa isok melok rek ning awake dhewe rek. Percaya gak percaya, cobaan lah gak percaya. Lanjut aja ya, nanti kapan-kapan kita bahas mana sing perkara energi kita cocok gak cocok kayak iku ya. Lah terus mareng ngono rek ya, sing apa aku kan wis mari to, mobilku bar mati terus mareng ngono nyala ya, wis mari wis kita wis nyala wis ya, alhamdulillah aku wis rada lega rek, wis alhamdulillah wis nyala. Akhirnya kita lanjut terus akhirnya kita ketemu ambek perkampungan buah aku gak roh daerah ndi. Terus wes singkat cerita kan wis rampung, aku tutup daerah cedek omaku kene wisan rek, daerah PSM gini loh, wis cedek omaku saat ini takeran terus marah kan wis lagi menggok wis masuk perkampungan di daerahku kini. Lah sak durunge tutup PSM gue mau aku wis ngerasa kok rasanya mobil ki embo ya, aku kok kadang itu kok sensitif loh rek, aku ki kroso iki ono apa sih kok koyo abot piye ya, pokoknya kok kroso. Terus aku gak sengaja aku nengok memburi mak seret ya tuh aku nengok rek, lah kok dia tengkurep, ngerti dia iki tengkurep, bar tengkurep iki dia iki lengguh ning ndukure inkubatorku kuwi mau loh. Apa kuwi mau, aku kan yuk kaget tuh ya, embuh aku halusinasi apa ya apa, tapi aku ngerasa iku ono rek. Lah terus mari ya wis aku menang, terus aku moco wis sak isoku yasin, bojoku gak ngerti kan jare lah semamane ketok hal-hal ngono kan gak oleh diomongno langsung lah, kita masih ada di tempat-tempat maksudnya yo ndek dalan tanda apa kan ya wis aku cukup meneng ae. Terus akhirnya aku moco-moco wis moco sembarang, terus marah aku ngomong ngobrol kan, kita itu gak iso tak kan kita ngobrol secara langsung ki ya mbo ya iso pora ya, aku juga ngerti ya, pokoknya aku juga paham hal ngono kuwi. Pokoknya sak ngertiku aku lah semamane ono apa-apa mau sing hal-hal sing gak kasat mata iku biasa aku ngomong iku lewat ati rek, jadi koyo batin lewat batin ngono. Tapi kadang awake dhewe ku iso omong-omongan lho, lah semamane kita nyambung ya dhek gelem jawab ngono, awake dhewe iso koyo omong-omongan biasa tapi bukan terucap dari mulut kita tapi ngomongnya teko ati rek. Lah iku aku terus ngomong ngene, tak sambat ya, tak salami, bar mari tak salami terus aku ki ngomong, sampean lapo melu aku, aja melu aku meduno. Lah bahasan ngono mak seret pas aku buka ngerti ya rek, aku susah menjelaskan ki piye ya, soalnya gak iso dipikir secara logika ngono, gak masuk rek, temenan. Percaya gak percaya apa ya gak iso. Bahasan ngono iki kok seret ilang, terus marah pokoknya perasaanku kok seret wis ngono, apa perasaanku ketokku iku ngono. Terus marah dek metu kalian ngerti ono ning ngendi, ning jobo pokoknya metu ya. Lah pikirku oh ya wis lah wis gak melu, paling wis medu ning kono, pikirku ki ngono ya wis medu ning kono wis aman ya, wis aman. Terus mari ngono singkat cerita itu sampai 1 tahun ya, berarti dhek iku melu ning mobilku iku suwi rek. Lah iku meh hampir setahun toh.
Lah wis singkat cerita wis mulai wis rampung terus mari ngono mobilku iki semenjak iku iki biasa iku enak gak ono masalah apa-apa dan dilalae pas waktu atene didol ki yo iku mau atene didol terus bolak-balik iki mati terus ono ae kendalae wis dadan ngene pitung-pitung ora sida yo gak ngerti apa aku ya wis ya mungkin gurung rezekine gurung jodohe wis positif thinkingnya koyo ngono tapi terus mari ngono lah wis mari terus bahasan kan koncone bojoku kan ngerti wonge ngerti lah so is koyo dulur ngono do iki ngerti lho apa kuwi pas tepak dolan rene delok lho apa kuwi ono ning ndukur mobil dek iki ketok terus mari ngono kan ngomong cerita A B C sampai Z terus mari ngono iki jarine mobil mate didol oh mas atene didol ngono iya ketwengenane gurung cocok terus aku kan jawab iya paling gurung ketemu jodohne mas aku ngono ya wis lah wis mari pembahasan terus mari ngomong ini terus aku kan lenggo jajal meremo rasakno ngono to terus mari masku iku ngomong ngono saudaraku kuwi mau terus koncone bojoku kuwi malu ngomong wis jajal meremo delok ono apa ning kono ngono to terus aku merem rek terus maro aku ki delok ning mobilku yo ayo wis ketok-etok lah ngono wis ya terus maro ono ngerti kowe ning pojokan mobilku iku ono sing tengkurep ning pojokan pinggir mburi iku ono sing tengkurep terus maro ngene ya terus sing koncone bojoku ki mau guyu-guyu dhek lho nyapa kok guyu pikirku kan ngono to ternyata iku padha ambek sing delok ternyata dhek iku mengkurep terus kok delok maneh aku jadi maksudnya jajal meremong ngono terus ora etok-etok ngono terus mari ngono aku ki ketok terus marung ngono pers aku dek iku ya pokoknya kayak dress ngono kok jubah ngono lah rambutnya ki dawa lah pers aku iku wong wedok gak mungkin ta wong lanang nggih dress kayak jubah ngono kan gak mungkin to rek terus marung oh iya ya marung ngono loh iki terus aku kelingan terus aku flashback ning kejadian sing berapa sing tahun lalu sing waktu iku ku lho rek sing pas apa iku kejadian sing aku tuku iku mau terus iku loh mosok mbak iki melu aku iki wis suwe lah perasamu piye terus kejadian sing kayak mobil mati ngene iya pas waktu iku nate iki tak gowo mobil iki mati rek yo untunge gak ada saka oma jadi iki langsung digowo ambek Pak Leku tak telepon Pak Leku tak kon benakno astagfirullah untunge gak ada teko malah mamane ada teko oma aku mbek anakku wong loro sing nggawa metu rek piye terusan si ono maneh ceritane iki engko tak lanjut maneh ya